Nggih, laju ingkang jangkep panjenenganipun Diayu Maya Pamungkas TR Campur Sari. Hey, yo. Subur makmur gemari pahlo jinawe utamane desa Rah Tawu dukuh ngelo kene ya. Niki ku dukuh ngelo napa semlira? Mriki ngelo napa semlira ya? Semlira. Dusane semlira. Nggih. Ya. Lujeng dalu Ayah Heri. Sugeng dalu. Ketoke kok dipek-pek ya to? Heeh. Aja mir kuwatir. Mergo dirimu iki piyai-piyai sing nabuh iki utawa pengiring campur sari iki duwe pekerjaan pokok. Napa? Kaya sing orjen kuwi guru olahraga. Oh, luar biasa. Tenan iki. Nggih. Nek dadi dewan juri ora kecekel mergo guru olahraga. Sanggir ngakune guru olahraga. Sing maune juara siji mlorot ora entuk juara, sing iki kedarung harapan dadi naik juara 3. Ngono. Biasa. Soale guru olahraga. Nggih. Nun sewu menika estu menika Pak, menika dwija saking Man 2. Man 2. Lah niki nggih semanten ugi menika ingkang nyaron menika piyai saking Panjang naminipun. Nggih naminipun Nandirun. Nandirun. Ora iki ora nom kok Nandirun iki lho. Lho, jeneng spesial ki Jawani. Oh nggih. Aja ana kok muni jengene bedah perkara Jawa jengene iki Alek. Kinarya Japa. Lah iya Nandirun. Niki nggih nyaron karawitan nggih oke. Menika peimban Panjang ya sambene ngerti ora? Napa? Kowe anggere lunga nyang nggone kuwi Gang Wilo ora kok Pasar Kliwon ora. Proliman. Engko terus babas ngidul. Mejagan. Ngulon. Lah kuwi ana kuburan kembar. Oh. Nah, iki Pelawange. Oh, Pelawange. Nah, Lawastane bakul kembar. Dadi mengko nek ana apa kuwi jenenge iki pas ana duka kuwi sing maraga kuwi ya iki ngordinir duduk kubur. Mandore. Mandore. Iya. Luar biasa nggih Pamungkas nika. Aduh, cambene. Lho, iki ngono ya duwe toko kok piye? Oh. Lajeng ingkang trompet menika. Oh, trompet ya. Iki wis klop karo iki. Oh, nggih. Wis klop heeh. Menika trompet naminipun nika Mas Pendek. Ya. Padahal ya dawa. Lho, isik buka sik. Kuwi pendek. Sambene kuwi pengusaha. Pengusaha. Oh, luar biasa. Pengusaha ning omah duwe toko gede, ditulisi. Tasmane napa? Ditulisi. Toko? Jual alat-alat kematian. Iki gathok niki ancen pun. Butuh mori patok ning kono. Berarti pun siap nggih kanca-kanca niki. Wis siap kabeh. Iki meneng wae iki. Meneng niki spesialis niki. Kancane ngomong ya meneng. Meneng mergo mbatek iki mengko ceritane piye bisane iso mremo. Setiap ana melekan mesti ana iki. Oh, tukang mremo engkek-engkek. Ora, napa? Bandar Dadu. Oh, lah dalah. Apa-apa kok nek menang dienggo nyawer. Ning ora kena mergo kuwi larangane negara ya larangane agama. Kena pasal 303 ya nek kecekel. Jenengan kok apal. Oh, tenan. Jenengan riyen kejenengan kok apal. Apal? Nggih. Pun nate klebu. Klebu nang ndi? Lho lah kok apal pasale iki lho. Ha nek kanca-kanca meri mbok mlebu kono. Geger. Dan menika dalu menika jenengan ketingal bagus kados santri pondok Kohzini kok ora sisan keblekan ngandek iki ya Allah.
Loh. Dadi kowe seneng nek aku mati. Lho. Percaya nek aku mati aku ya seneng. Ning kocapane aku mati, tak jamin kowe ora nglawat aku. Lho kok saged? Aku mati sik kok nglawat piye. Ora ono lek muni kaya apa kuwi biasane ra ngene. Ora iso mati. Apa layang kematian kuwi seumur selawase. Oh wis tau. Saiki diwalik. Ora bakal nglawat aku. Mergo mati sik. Mergo mati. Ya wis apa-apa, wis ra apa-apa. Nggih mati kari dhewe we modar. Kancane wis do mati kabeh nggih urip dhewe modiaro kowe kan. Ora apa-apa. Ning kene kepenak kok. Inggih, menika wonten adicara napa Pak? Walimatul Aurus utawi nggih Atmaja Putri Kinasih panjenenganipun Bapak Sumadi menika sampun palakrama. Saiki diaturi langgam sing kepenak. Iki mau ya ana request ngujibat. Ngujibat nggih. Ngaturke ya. Mengko ugi para pandemen sutresna budaya, habil khusus para tamu undangan ingkang badhe sinengkuyungan laju anggenipun bareng kalian Campursari Pamungkas TR saged kula dherekaken. Nggih. Pun bawani nggih, Om. Nggih. Sayang. Wong TR entok kok kene njaluk ditambahi. Oh, lah, blangkone dienggo sik. Kebayaran pengen pepak ta ora? Sirahe ngelu. Kancane do nggo blangkon sesuk potong sandase. Lho kacake. Lho priayi-priayi menika lho ngagem peci. Hatiku tansah nelongso kalingan sira wong manis. Sing arep gandeng ya sapa? Kancane. Nglawe ngene. Kancane. Kowe tak wene iki. Bergelap kancane. Iki lho, iki ana ngenekan lho. Oh, iya. Yen wengi datan bisa turu. Mah iku har-har apa piye kok mah. Malah model. Nek madhep rono ki aku kelingan lho. Kelingan video klip. Apa? Ayo. Videoe madhep mburi ngono kae. Iya, engko digawe ya. Kalisian jroning nala tampan ana kembang iki Cahyu. Iki ceklane piye nung iso wangel iki. Wong kembang kok ngene iki kaya ora. Kembang kaya TMK, Pak. Ngen kuwi ngerti ora? Nek ngono ya. Piye kowe? Piye mau piye? Terus. Iki iso padha wae. Ngono ora karepmu. Kok gemes aku. Apa iki wong kang nandang uyung tak rewangi tarak brata. Sik nek gandrung ku kudune sing linggih ngono kan, Pak. Hah? Linggih. Nah, pasian. Oke. Piye? Ora gendeng. Penari lho, penari jengkeng. Lare kon linggih. Jengkeng. Ayo. Ah ngono. Benahe jengkeng apa linggih? Jengkeng. Jengkeng. Oh, iso ora? Nah ngene. Iki ngene. Maju garap kene. Ngene. Nah. Nggih. Tangkir. Tangan kon minggir piye carane? Lele. Kowe pekno bendho ketok. Lah linggihku ning kene iki lho. Oh Nggih. ngene, jajal. Aja banter-banter ta. Lho lah kok wong Kowe ngerti ora kowe wis nyemoni aku jare wis. Berarti yang ngono tenan. Heeh. Berarti ora iso ngatasi aku berarti. Ha piye?
Ya kudune iso. Oh ngono. Kowe tak atasi. Iya. Lagi nang ngisor. Oh, Arep aku kon ngatasi. terus aku di bawah. Aja sejajar rek. Ngono ya. Oh iya ya wis ya wis. Bunga susah taklah koni. Maya Pamungkas TR Campur Sari.
Pangdam Gagat Enjang. Gagat Enjang Ketampen dipun tayo. tayo.